Wah, kesempatan wong edan. Cakil dalang. Ya, ya. Oh, oh. Ya, iya. Cakile diluhur. Ya. Ngalih bocahe ngalih. Gak iso. Warai. Nah iki. Kurang mendek. Ya, kurang mendek. Lah. Piye. Hola. Weh, syukur kon golek jana kok liya. Ora sing dadi jana kok ya, lho, wong goceki kok iso goceki nggon kono. Lah ya. Ayo, ora ta kono.